absen 3 doso ragake Pak Kades. Kula Septian Aini nomor absen 6 merangake warga. Kula Fani Agasta Putri nomor absen 12 merangkake dados siswa. Kula Didis Lestari Ningsih nomor absen 17 dados siswa. Kula Fernanda Eka Cahyanitas nomor absen 29 dados tarik. Kula Reza Fitra Manur Cahyono nomor absen 23 dados warga. Kula Yusita Febi Ataya nomor absen 39 dados siswa. Sampah akhir-akhir iki dadi hal sing kudu digatekno. Masyarakat wis ora sadar pentingnya njaga lingkungan. Padahal lingkungan sing sehat kuwi berawal saka lingkungan sing resik. Masuk wargane ora enek sing gelem resik-resik. Ini reket. Piye nek awake dhewe ngajak warga resik-resik? Boleh. Carane piye? Ya ngomong yang Pak Kades, terus Pak, bagaimana caranya supaya warga mau membersihkan lingkungan? Ngono ya, Ki. Kowe, apa kowe? Hop, ayo. Aku suwe wes, ayo, wes. Yuk. Cak, ayo nek ku cari. Oh iya, ayo. Assalamualaikum. Kenapa sih? Kenapa rame-rame? Ngeten Bu, kula kalih rencang-rencang wau badhe kepanggih kalih Pak Kades, nanging papasan kalih panjenengan teng mriki. Lah arep ana acara apa? Kala wau kula kalih rencang-rencang lewat margi Ngajeng. Dan niku kathah sampah-sampah. Piye ki rencanane? Kula lan rencang-rencang gadah ide menawi ngadakan kerja bakti kalian warga-warga. Oh, masuk wi rencanamu. Lah minggu kerja bakti iso gawe resik panggonan uga iso guyub rukun karo warga-warga. Ya sampun Bu, nek ngoten kula lan rencang-rencang dadi pamit rumiyin. Yo, aku tak omongne Pak Kades. Nggih, Niku salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, monggo. Monggo. Pripun? Dados ngeten, Pak. Kula wau kan kepanggih kalian lare-lare sekolah. Lare-lare niku ngendikan rame margi Ngajeng niku sampai sampun kathah, sampun numpuk. Terus lare-lare niku gadah rencana badhe ngadakan kerja bakti kalian warga. Pripun, Pak? Oh, ya apik kuwi. Inisiatif bocah karo bersinggungan barang. Nah, ngene. Ki nek berkas iki kekno Pak Agus. Sisan kon ngumumke sesuk ana kerja bakti. Oh, nggih, Pak. Sing kuwi yo. Nggih. Yo, wis. Nggih. Monggo, Pak. Nggih. Bucare, bojo. Aja teng pundi, Bu? Badhe teng ngene Pak Agus, Bu. Niki lho bekas saking Pak Kades. Saking Pak Agus. Anu lho, Bu, niki benjing wonten acara kerja bakti. Ampun kesupen lho nggih. Pak, tangi nggih. Oh Bu, Anu benjing niku Pak, enten kerja bakti. Ampun kesupen lho nggih, benjing nggih. Benjing. Nggih, nek ngoten priyen nggih, Pak, Bu. Hujan deras sekali, tetapi bagiku seakan-akan tak berarti. Karena yang aku yakini, suatu saat pasti akan
Namun Pak. Namun. Ini kan benar sawang resi. Nek resi ngeten iki kan boten banjir, Pak. Bila saatnya tiba, awan gelap akan berganti dengan seketika. Karena yang aku yakini